lanjut serampat Mas. Ngormati Mbah Waloyo. Ya, kan meneng nggih. Monggo Mbak olahraga riyen Mbak. Piyayi Jogja ning joget cara Tulungagung tetep luwes. Tepuk tangan untuk Mbah Waloyo elok tenan iki. Niki jagani jenengan kapan-kapan kula jak teng Jawa Timur iki wajib ngoten niku marahi nggih. Walah wong kula niku waton obah mau. Menyatane obah bisa gawe bungah lho, Mbah. Nggih, matur nuwun. Bisa gawe bunga insyaallah dadi berkah tumrape Piyayi Kali Pancur. Amin, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kawlit sengan kasarasan duwin karahayan mugi tansah winantu ing kula panjenengan sami katitik wonten ing kalodhangan menika panjenengan kula sami tansah keparampen nggih wonten ing papan menika kanthi kebaing kabingan. Iki cethora lengku ngomong iki. Jenengane arepe ndagel apa arepe genduren kok ngoten niku? Kalih ngabulke. Matur nuwun kula nuwun Mbak Cange. Nggih. Wah jan arang-arang kepethuk dadi nggih. Piyayi sepuh niku napa lek ngendikan iki gampang klera-kleru ngoten to, Mbah? Mboten mung cok ngendika ngopo-opo ki cok kleru padha mawon. Contone kleru piye pamane? Lah kleru nganggo sandal kiwa ya dienggo tengen dienggo kiwa kira kleru ngoten lho. Lek pamane bar tanggapan kondur ngoten mung dalem sok kleru mboten? Wah, mboten kuwi tetep mboten. Anane ming kuwi kok. Kula mboten ming dhewe Mbak Cange. Nen? Kalih anak kula. Sinten? Ah niku loro niku anak kula kabeh. Oh, nggih. Oh, niki putrane jenengan. Nggih. Lah putra-putrine do ayu-ayu ngoten jenengan kok beda? Ya lengku ngijapi mbok wis meteng 3 sasi biasa. Nek ra nggih tetep anak kula. Oh, nggih. Lah nek meteng ra 9 sasi to. Nggih. Lah isih 6 sasi ora lumayan sampean yo aneh. Engkari teruske berarti ngoten niku. Nggih, dilahirke 3 sasi yo ndras tok. Bersih desa wonten laladan Kali Pancur menggawe jenengan pripun Mbah Waloyo? Alhamdulillah pinaringan Jawane mugi-mugi Jawane Jawa barokah. Amin. Ingkang kantu Piyayi kathah sesuk panene saya melimpah kenunggu ragat bocah sekolah nganti tekan kuliah nganti tekan omah-omah. Amin. Ngoten Upami napa niku wonten Jawa niku memper amargi mriki sampun kondang kaloka wonten sendang ingkang naminipun napa Pak? Sendang Wali nggih. Oh nggih. Mboten napa-napa Jawa niku Jawa barokah kula matur ngaten menika. Timbangane nggen kula niku tenan arang-arang udan, mau sing golek banyu sing jenenge nggen kula ra Gunung Kidul. Nggih. Niku nek ngangsu niku 4 kilo. Golek banyu niku. Nggih, mikul angger 2 meter leren tak ombe, angger 2 meter leren tak ombe tekan omah entek. Nggih. Wah, niki nyuwun pamunten
Piyayi sinden-sindene waranggana ya jos-jos mangkono bukasi. Wah matur sembah nuwun banget akeh. Kula niku jane ngadepi ngeten iki ndredeg-ndredeg gemeter lho Mbok Cange kalih piyayi-piyayi ngeten iki. Piyayi pakar kabeh ke anak kula niku isane gur ngenten iki to. Piye? Lah niku nek cobi jenengan, nek kula kledekne siji ngoten pripun? Anak saged nderek jenengan kula. Kene sing rada kandel. Nggih, maju kene. Teh kaya amplop rada kandel jenengan niku. Tegese sik rada gedhe. Anu tatin kene ngadeg kene Rahayu kene. Nggih. Kene ngadeg kene. Niku ingkang sepuh ingkang pundi putra kekalih niku? Nek sing tuwa niku sing mentelung etan tunggale nggih jadah niku. Wah mboten enten nom tuwa niki mung laire keri karo dhisik. Oh, ngaten. Lah iya kuwi. Nggih. Nggih, mike. Oh. Oh iya iya. Cek. Pripun, Pak? Wah iya Kok ngene. dadi aku sing diundang dhisik maksudnya piye? Lho, engko nek tak undang keri kuwi ya ngresula dari anakku pilih kasih. Lah kok nek pilih kasih ya berarti loro-lorone diundang kabeh no. Niki anak kula niku anak angkat jane. Oh, putra Andanu. Nggih, ning ya karo anak angkat kula ya gemati. Ora senggo-senggone niku anak angkat. Pokoke turuwe tak openi, mboten kok tegese anggere kemule rada munggah no tak duke. Loh. Napa mboten kualek niku? Lho, Kudune lek medhun diunggahke. lho, rak ngeten iki rak rada munggah. Iki ketok tak duke. Angger rada kemudunen tak unggahke kok kene ketok gergeten kemule tak lempit ngoten. Tapi mas ketok kabeh no, Pak. Ane rak ya aman nggih. Niki ngesuk Kang Dalu Mbak Limbo Mbak Cange. Nggih, Mbak Tati. Kepanggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Mboten kepanggih nggih, sami sehat nggih. Sehat, seger waras nggih. Seger waras nek. Jenengan nggih malah saya lari, saya kondang awake saya gedhi. Niki mboten gedhe nih biasane niku cilik niki nih tempat jenengan gedhe dhewe ya. Iya Pak ya. Ya mbuh. Lho karo bapake ora kompak iki piye? Lah ngene to. Sampeyan iki mangkate sak omah kok ya bareng tekan kene ora kompak. Lah nek sing sejak niki terus kula ya ora tau sampean jak ming pisan kepethuk ketok kok sampean. Niki Lah, nggih. anak kula ya loro. Oh. Kene gek ngadeg kene. Sisan wae. Pisan. Kok ndak ora uman wektu malah ndarani kepiye. Mik mundi. Kuwi. Heeh. Wis mendah kaya apa mareme bapake duwe Wah. putra putri kaya ngono ayu-ayu kabeh. Sik Pak, aku kudu Pinter-pinter salim sik kabeh. karo ini bedo iki. Aku mangkat karo bapak ning sik mbayari iki soalé Oh ya. iya iya. Iya bener. Bapakmu ku ya melu aku kok kuwi. Oh iya melu ta Pak? Melu. Bola tunggalane. Pati uripku ki ning kono. Melu kene ta Pak? Ning sik sembodo anake. Ngono, Pak. Lek anake kula job tanggal 10 ning kali pancur siap tenang kabeh lek bapake kula Piye? nyuwun DP-ne 2.000. Ngono kok diomongke. Ya yo soalé bapak niku nggih nganu kok sakniki ajeng damel pendopo ya Pak. Wah, tenang. Ngen kula niku Alhamdulillah. hasil maringi jenengan nika. Nggih. Niku tak nggo tambah omah gawe joglo, Nah. ya tak ukir cagake, mongko ukire iki anggere esuk ki malih. Malih pripun? Lah pangan rayap kan malih anggere esuk. Tak kira canggih po piye Oh. jebul mangan rayap. Kula niku nggih bangun omah gedhe. Nggih. Nggih pundi-pundi tak bangun terus saking dana turah niki nggon kamar mandi we tak pasangi CCTV. Wah iya. Elok. Engko- Kon kamar mandi. Heeh. Ben piye? Lah engko nek wong nyolong sabun men ketok to. Masa nyolong kok sabun? Bang. Iki mesti moduse bapak kuwi dipasangi CCTV. CCTV neng kamar mandi kuwi engko nek sing mlebu wiyaga-wiyaga kuwi CCTV tak wateni clek. Oh. Ning angger kowe karo iki mlebu tak gedhekke. Tenang ra. Soale niki selemer Bu, cok nyolong sabun. Ora guyon. Di mana tempat sing jenenge napa niku sing jenenge kamar mandi lah hal yang sangat privasi. Lah nggih. Mboten pareng diparingi CCTV ngoten niku. Mulane nggih kula tetel. Nggih. Seneng ya Pak, iki sowan kene. Bapak Ibu, niki kula sowan kaping kalihipun. Nggih. Panjenengan sedanten nggih percaya kula niki ya anaknya bapakku ini ya. Mirip toh? Mirip saka ngerti. Kowe aja ngono, kowe tak dudui ya, tak omongi ya. Piye Pak? Iki kowe ngerti sound system. Ngertos. Kowe disele kowe buluk ora apik. Heeh. Ning suarane lho, salone piye? Salon kuwi Ning- isane banter mergane apa? Mergo
Ana listrike. Ora. Ana powere. Sapa ora? Lah apa? Sebabe ana ese. Kok Maksudnya iso? Lah salon nek ora ana ese gur alon. Engko kok ngayal. Oh ya. Nggih sampe tangi. Biasane ora ngoten niku. Nggih leres. Ning nggih nuwun sewu panjenengan tetiga niku pancen sampun dipun antu-antu kalian para pepunden panitia mriki. Ah napa nggih? Nggih, saestu kula diantu-antu kados pundi supados jenengan terus Mbak Tatin, Mbak Elisa saged nglipur para warga masyarakat wonten ing Laladan Kali Pancur mriki. Nah, Iki lho. pramila saking menika mujudaken bab kehormatan yang luar biasa kangge panjenengan tetiga lho. Nggih matur nuwun jane kon gawe seneng lho aku kuwi susah ora ilok-ilok kon gawe seneng. Ning ya ora apa-apa. Awake dhewe iki ngestokke dawuh. Mboten lek susahe mikir napa lho, Pak? Walah kula niku ada lemah ra payu-payu. Nek lah apa? Mongko nang kutha lho. Lho, nek nang kutha kudune payune larang lho, Pak. Angger wong niliki Bali, Mergane piye? Lah kudune nek nileki yuk Bali. Mongko ya apik lemah ning pinggir dalan dawane 2000 meter. Dawane 2000 meter. Ambane sing dadi masalah. Ambone piye? 5 cm dadi ora Lemah cara ngendi iso kaya ngono kuwi? amen curahan got. Nggih. Ngawur kaya ngono kok arep Curahan got lho. Ya ora payu. Mulane ku- dalan tikus sih. Lah sapa rek ning dalan tikus nek ora tikus arep metu ngendi? Ya, maksudnya ibaratnya ngono lho, Pak. Iya ngono wae kok ndak nyenteri bapakne to. Pak ndonga, Pak, kangge Iya. masyarakat ing Kali Pancur. Nggih, leres. Nggih, menika mugi sedaya tansah pinaringan sehat, nggih. Mugi tansah rezekine lancar, nggih. Rezeki ingkang berkah barokah nggih, Pak Bu. Mugi Amin. tansah ayem tentrem guyub rukun sedayanipun, Amin. nggih. Besok nggih wayangan meneh ya, Pak Amin. ya. Nggih pokoke nderek ndedonga mugi-mugi warga ing mriki tansah guyub rukun, bandol ngrompol, jumbuh ingkang ginayuh, sembada ingkang den sedaya rayu kang kestu, basuki kang kesti, gagah kang cinangkah, kecandak ingkang pun uyak. Amin. Mbak Elisa pripun dongane? Ayo. Padha bapak karo Mbak Yuku. Wis ngono wae malah apik. Biasane sing ngidum ki aku Ayo, dadi no. Elisa. Robek pisan-pisan kok diwali. Iki anu ngaturke panglipur ya, Pak. Oke. Nggih. Siji pokok siji engko ndak utang oke. Oh iya. Iki mau wonten pamundutan saping gunung nggih Pak Yoyo. Wonten. Nggih. Lan ugi menika saking pepunden panitia ugi ngersakaken mumpung jenengan bertiga rawuh fragmen ketoprakan Suminten Edan. Lho niku. Mangke. Pundi sing mang dhisike arepe Caping Gunung dhisik napa Suminten Edan dhisik? Saping gunung rumiyin. Anu mawon caping edan. Caping gunung ki mawon. Kok campur yo an. Lho engko ndak perkara ketoprakan ki engko keri. Dari kondisi yo, saiki sampe gunung. Lek ngoten berarti Caping Gunung ingkang bawani putra kekalih mangke Nggih. sing jengleng jenengan. Beser, anu beres. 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 Nggih. Wiwit saking Mbak Tatin handayani coba. Ayo. Coba. Nggih. Saben bengi Ayo Mbak. Ayo munggul. Kok malah Ketepret, Pak. Mumbule kapan? Jane iki kepiye? Mas, ling ngendang mbok aja kaya motor masih busine. Kaya motor mati busine. Angger aku ngene mung dudut-dudut ra urip-urip, dudut-dudut. Ayo Mas Agus. yang Agus apa? Lah sapa? Ngawur. Sinten Pak? Sinten? Kenalan. Agus ngono kok ngayal. Mosok pengendang Mas bengi. Heru. Lah nggih, Heru Su Agus. Ayo Mas Heru. Ayo, kok kek mangap, kek mangap. Kek Lah ngene. aku wis mangap lho, gari jelenge kok. Balenono kok ndak cukup uang. Ayo. Sing kaya apa? Piye? Caping gunung kuwi lho saben bengi. Lah aku wis saben bengi. Wah, mbok kene kok ndek daging. Ayo Pak. Konang. Konang Mas, Oh konang. iya. Konang.
nyuwun tulung Mas sampun dolanan wong tuwa. Nah, bapak iki lagi mumbul lagi kok. Tibane iki mak jelek ngono lho. Wah, aku wis tau mumbul malah kecantel. Lah yo Mas. Bapak malah ngene. Engko neneng sing nyawar tak nek 15. Wah. 15. Kona Ngapa, Pak? Ngapa? aku ki baru operasi ya. Operasi apa? Kukul. Kukul kok nang kono iki kukul apa? Wah, kukul ki ora nganggo KTP, manggo ning ndi oleh wae. Tak siri kukul ya Mbah ya. Lah umume nek kukul iki nanggon pipi apa bathuk apa janggut ngono kok dadi nang isor barang ana kukule. Iki kukul cerdas milih kon. Yen memandang Suarane anakku sing siji mengkaro nyongkrok kukule pindah. Wah, kukul kok pindah-pindah iki. Diomongi ora nganggo surat pindah ora apa. Kok gek-gek kukul kabeh, Pak. Nek ngomong kok ngawer, anu ngawur. Lah piye? Kembang Lah kene, coba. Coba Pak. Sik piye iki mau piye? Piye, Mbah? Kembang wae. Ya omong kaya bapak iki lho. Piye? Kembang Ayo. Rasa nggo efek ngomong. Iya. Ya apa cepet. Terus Pak. Aku ki meng nyontoni Malah malah. coba Coba Mbak, kaya ngono iso ora? Ayo Kaya kowe. bapak ngene lho. piye? Kaya Baleni, bapak. Pak. Kembang Ayo Tin, kowe anak wedok kudu iso. Ayo. Sik, aku ora iso le. Lambene ngisor ki lebokke slep. Lambe ngisor ndi maksude? Aja saru to. Lho, iki lambe iki ra ngisor dhuwur. Persepsine kene ndor, kene Oh, iki isor lak ya, Pak. ngisor. Oh, kene lebokke. Lah sing jeneng lambe ra iki, mosok iki. Ya kembang lewat. Lah ibu-ibu itu yang guyu lho. Iki kok ana Kok iso teknologine piye? Pak Yoyo pengen nyobi, Pak. Kowe tak cokot tiket mau malah ra iso-iso ya. Ayo, malah siso ya aku. Wah, malah dodolanan lambeku. Loh, nyatane nadyan ngoten niku dadi rejeki jenengan. Wah, aku Dadi napa niku sedekah jenengan nyenengne piyai mriki Wah, ya. aku ki muni kembang lebahe ngono ku iso gawe teras sampe. Iya, teras. Mergo kembang lebahe. lambene kok iso berkibar ngono to. Kok berkibar padane Lah iso gendera. ngono lho. Anu sesuk nek upacara Piye, Pak? ngiliyo lambeku. Nggo apa? Derek. Lah jare iso berkibar. Ya ayo. Ya Tin, ada Tin. Mengah. Balik. Piye to, Pak? Ayo. Dipasno lah. Awas, jerawate, awas jerawate. Alah alah. Alah alah. Ah. Kok iso kompak ngono lagi ketemu iki karo yoga-yoga kok kompak jenengan. Aku ki jan gumen, anu gumun. Ono yoga cerdas-cerdas tenan. Iya. Mas Angkara padane. Lah ya jenenge Mas Heru, Mas Kris, Mas Dedi, Mas Jan. Waduh, Alah kaya Kemeruh. kemeruh.
barang sing. Lek Mas Herune bener Mas Kris Dedi ora eneng si jenenge kuwi. Dedi, Oh, ya Kris. Teguh kuwi ana. Adirin, Parman, Wagiman, Giyo. Iya barang iki lho. Iya no. Jeneng sepirang-pirang kok ora neng sing cocok. Lah sampean ngawur kok, Mbah? Aku ki ngawur cok bener kok. Mayo. Bagian iki, Pak. Bacot iki, Pak. Nggih. Sapitan. Hei, Pacitan. Piye to, Pak? pacitan kok sap Pacitan, Pak. Landiane aku ora iso kok kon bawa. Wong ning ndi iki ning kon caping gunung bawane iki pacitan ora kok sapiteng. Ora wurung ya ora ana. Ora wurung ya ora ana. Gak yo. Oh lah yo, pacitan. Ya jane gandeng jane kuwi jane. Suwi-suwi ya tekan kono ya. Pacitan lah panganan cara mbiyen kae to. Nggih. Akhire ya entek-entekan lek kuwareken ya sapi teng kuwi Ya bener ya. nek kok sapi tega wis sapi tega. Pacitan. Oh. Mbak, sik mana tumpak tinting nek klik kenapa to, Pak? Iya. Kok aku kayak krungu klotok-klotok kene apa to, Pak? Jane. Oh kuwi to. Heeh. Aku gimbal bajing semaput. Monggo. Aku ndelok bajingmu, Pak. Wih. Wis tak tembak wingi wis ora. Ditembak. Oh, joget kok klotok-klotok iki. Kuwi yo telaten mentok Kayak kuping. krungu. Mbak Tati ini, Mbak. Nggih, kula oh ya. Pak, Apa? nek sinden mbokmu Iya, biyen iya. muni panas iki wong Iya. sinden ki ora lipenan kok ngene iki. Lah ngapa? Sinden ki do nginang. Terus Nang zaman Zaman biyen. biyen gek susure gede banget ngono. Oh. terus Bawa ki ora dicopot muni panas ngono ya. Fakah. Angger rampung bawane gek idu. Ngono. Gilani. Nani ya, Cah. Mula mbiyen ki ora ning pemerkosaan. Oh, lah mergane. Lah sapa sing arep memperkosa wong susuran ora nang wis. gila ya, Pak. Agene wong nang nyedakno wis susu ngoko ngakangmu ngoko. Mboten niku sindan sing sepuh-sepuh to. Nggih, biyen. Sing nom riyen lak mboten to. Mboten nek sampeyan ngoko ngakangmu. Aku mbok aku wong ego akak. Mbokku ki ngongkon aku ling ngundang aku kok. Piye? Kalau ya ora lemut susur. Nah. Aku kok. Aku Kok aku kok. Gak aku. apa kuwi kerpe? Kok nasul wegah mbok. Oh asem ki. Apa kuwi? Asem ki. Wah. Ngono ning. Ya, Mbak. Wah, Udan. oh niki kajenge parikan menyambut gawe. Ayo. Oh, Ayo. Cik. Dicucukne le Sinden, mangan sinden, ayam madang panggang madang. mau. Ayo. Weh. Nggih. Karo gule. Ayo. Iki aku nang ngendi kok nutupi nggih. kamerane. Pimpin saking Mbak Sundari, Mbak Sundari. Oh, silakan. Iya, Sundari. Syukur yen ndongake piyayi kali pancur. Ayo. Mangan kencur Mangan kencur. kencur karo bayam. Wah, lelek-leleken. Mugi warga kali pancur tansah ayem tentrem. Amin. Selanjutnya Mbak Tri Hastuti. Ayo, kudu cerdas sinden saiki. Ayo. Kukur kukur Wah, nek kuwi nyemoni. Mula arep nyindeni adusa to, Tik. Ayo. sampun no. Sampun. Kula senengane kukur-kukur trae. Iya. Terus karo ngemut driji. Aman Bu, mboten napa-napa aman.
Mugi-mugi sedaya warga Kali Pancor. Tansah kathah rezeki. Allahumma amin. Kula percaya yen penonton piyayi mriki piyayi budaya. Lek ngamini ngangge nada, ngangge tembang nggih Bu nggih. Allahumma amin. Yo jiro lu. Allahumma amin. Oh, piye Mbah? Piyayi kene piye Mbah? Nggih, ngoten niku. Lemen apa piye lho Mbah? Sae. Bu Kesi, yo selanjutnya. Monggo Bu Kesi. Nggih. Mangan cucur Mangan cucur. cacahe 5. Mugi-mugi warga masyarakat Kali Pancor uripipun bagya mulya. Amin. Allahumma ya ngono kok. Selanjutnya Mbak Dian, ayo. Liyane do mikir. Nah. Kentek ancur kowe engko mesti. Aduh kono. Kok padha. Nek sing keri dhewe iki Kowe sing mesti arep metune sik pelatur. akeh. Mikir ki sik lodang. Pripun? Kok iso? Lek ngarang ki rada longgar ngono gak ayo. Iya. Mancur Ancur. Dilapi, ayo. ana ing kono. Terus Mugi warga desa Kali Pancur sembodo kang jinangka. Allahumma Kowe yo nyepake ngono nek didhawuhi cek ngono. ayo. Monggo Kita Tuku jamur guri sing di dhuwit guri kitok liyane ora iki. ning Surabaya. Duh. Masyarakat Kali Pancur sehat sedaya. Allahumma amin. ngapunten Mbah obate keri niki. Mboten napa-napa. Monggo ingkang panjenengan Nduk Cahayu. Gudi Beda iki ya. Wedi. Liyane ora-ora kok idi iki ya iki. Coba. Wedi jebul kukul ayo. Ngene Mbah Walu ya. Enak Pindah. kukul kok pindah-pindah ayo. Ayo Nduk. Wedi iki. Gudi terus ditekem. Dua. Apa kuwi? Ibu-ibu doa. Ibu langsung doa. Sik to, aja ngeres to iki mbok menawa luweh ngeres meneh. Dungane apik ngono kok malah luwih ngeres ora. Nggih. Yo. Sedaya penonton teng mriki mugi tansah ayem tentrem. Allahumma amin. Kowe arep niki ajendikan parian mboten? Mungkin wis nyiapke mendene. Kowe nyiapke, yo kowe nyiapke urung. Sapa aku to? Lah iya no. Ayo. Ya. Kok keri dhewe akiu. Iki. Ana sumur. Wis dienggo ra sida aku ndak yo jalan aku ya. Apa ya? Ya golek liyane mong ya kreatif kok ya. Ketok sing ora akeh. Ya. Cacahe 5. Oh. Mugi warga Kali Pancur tansah panjang yuswa. Amin. Allahumma Amin. Ya kowe. Mbak Lisa, ayo. Apa ya? Ayo, gantian ur kene, ayo. Tuku es campur. Waduh wis dienggo meneh. Lah dadi aku bingung iki. Ya oleh Pak karepku ra meh-meh. Ayo. Tak go adus. Wah. Es campur gatus. Ora nek Es campuran Banyu nek kok iso. KTP. Tinggo bebas. Iya. Warga Kali Pancur, piyayinipun gerap piyak semana alus-alus. Amin. Allahumma amin. Ya aku kari Ayo Mbak, dhewe. sing apik dhewe Mbak. Ya saenenge wong gur kari dhewe kok. Penting metu, Pak. Kang syukur Apa? nyunggi asbes. Mugi-mugi warga Kali Pancur ya sing pegawe, ya sing petani, ya sing bakul, ya sing karyawan, ya sing buruh, ya sing apa wae kabeh sukses. Allahumma amin. Ayo.
Akeh men to Mbah jenengan. Lah engko nek sithik argo, monggo. Lah iya betul. Panas udan panas lengaling capek gunung Jatim. Maksudnya piye iki terusan? Lah jenengane teng YouTube lak kondang jula-juline. Tanggap ngono lho, Pak. Ditunggoni tekekmu lho karo penonton wis ditekek. Wis tak chat kok. Napa? Melayu-melayu mergo nguyak walang. Melompat bedhek kecemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Ana-ana. Ngono kuwi lek mung guyonane. Ora ngono. Mangan apem karo cadak ketimbang mendem ayo ngibadah. Nuwun sewu dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalu menika. Monggo dulur sareng-sareng sami ladang mugi tansah pinaringan kalih sambeka. Linangkung wonten ngarsanipun ibu ingkang taksih kersa rawuh monggo dalu-dalu. Ayo kabeh karo mesem guyu gotong royong supaya desane cepet aman. Nuwun sewu niki Pak Lurah lengarahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemaripan. Amin. Nuwun sewu Bapak Polisi, ale nyambut gawe